Ing salajengipun kula semangaken. Sagunging perkedang siswa saderengipun pawiyatan kapurwakan. Semoga panjenengan sedaya kula aturi nderekaken jumeneng. Saweru manuk puja manut agami miwah kapitayan panjenengan sowan-sowan. Manuk puja kawiwitan. Manuk puja purna. Perwadang siswa kula aturi lenggah ing lenggahan sekali. Para kadang puja kadang siswa mewah puja ingkang kinurmatan wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Rahayu mugi tansah pinanggih ing gesang kita sami. Kabagyan mugi tansah sinandhang sih rahmatipun Gusti tansah jiwa sarira handika sae. Kula pitados ing siang menika panjenengan boten kendhatangen munjuk syukur wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung awit panjenengan lan kula kinandi binerkahan saged lumampah dumugi papan menika kanthi pasuryan ingkang padang sumorot sumunat meratandeni lamun menika berkahipun Gusti wonten angga andika yen panjenengan tindak mriki kanthi pasuryan ingkang bening leri ketikanipun Pak Sito ngaten kula malah tuwuh tandha pitaken gek-gek tindake iki mau ana perkara saka omah. Para kadang kinasih, semoga kita lajengaken pawetan kita namung kula namung nggih sesarengan panjenengan kula kedah panjenengan kula aturi panjenengan kagungan syukur bagi kersa maringi dumateng kula. Nggih to. Lan nek panjenengan kagungan boten kersa maringi dhateng kula ateges pelit derene anak kula ngoten. Nggih, dadi boten trirupun wonten rukun paseduluran niku. Nggih, menapa ingkang kita panjenengan kersakaken ing siang menika? Do pepanggihan suwau kula matur ing pisanan nggih kula dumangga wonten mriki madhep wonten ngajengan panjenengan kula matur. Nggih boten lepat mawi basa ngapa. Yuk permadani bergodo iki nggawe cakrik sing beda. Ancasipun saged. Nggih saged. Lajeng kula matur dumateng panjenengan mesti gegayotanipun kalian menapa ingkang kula ayahi menika kok untanipun kok sumrambah wonten seserepan sanesipun. Pamedhar sabda umpami dipun agem nggih prayogi. Lung tinampen pasrah tinampen nek kagem nggih prayogi. Nggih. Pasrah sagan menawi kagem nggih prayogi. Terus kula matur ndamel cakrik sing beda. Ingkang limrahipun menawi pasrah tampi adegipun kados ngoten menika. Nggih to, saged anu nggih, saged.
napa ngelamunaken bayangi madhep lajeng atur salam sanes-sanesipun wareng kula sowan wonten ngarsa panjenengan awit awrat mundi dawuh saking panjenenganipun Bapak Sena Sarjana Hukum kula kinen ngoten menika ya. Nah kaniki berbojo 17 ing ancas kula gitu. Sak sampunipun salam lajeng kepareng kula matur wonten ngarsa panjenengan kinarya sulih gati saking ingkang hamangun kabagyan kinanten sekar pangkur kinanten sekar pojo. Kula yakin menawi ingkang sami lenggah para tamu lajeng srek legek lenggahipun ki ana pasrahan kok nganggo pocong iki piye ngene jajal digono mesti trip ya. Lan menika ingkang lajeng kita garap mangke. Kula nuwuni ngendikanipun ing pangarsa Pak Subawi, Romo Subawi ngaten. Bijangipun para kadang kedah saged dan niku lho, saged. Pramila monggo mangke panjenengan dados ingkang kula aturaken pepanggihan suwau ngasta pasrahan ya ta mawi sekar bojo lan mangke wujudipun kados menapa monggo yen suwau pasrah tampen pasrah tinampi menika ingkang masrahaken ngendikan rumiyin lajeng lenggah sumusul ingkang nampi jumeneng nembe lenggah lah samenika menawi dipun garap ngaten ingkang pasrah lan nampi sami-sami jumeneng lajeng pambiyara ngendikaken menawi sampun kadhapuk kados mekaten pambiyara mesti ngendikaken kunjuk dumateng Rama sinten ingkang masrahaken ponang pinanganten lan ingkang hanampi kula aturi jenggal saking palenggan mboten iki jumeneng pinangka sulit pisan ingkang mriki jumeneng pinangka ingkang menggugati menika ingkang sami lenggah pun gawok pirsa gawok nggih basa kula niki aneh-aneh gawok yang mriku Pak Winggil Gunung Ler in kula niki enten gawok bumbun gawok sampun ngaten ingkang masrahaken salam rumiyin batu salam lajeng wau sinarat badhe kula aturaken wonten ing Sekar Pucuk pamipun kados mekaten. Nggih. Nah, menika ingkang sakedhik kangge gambaran panjenengan ing manjenipun syukur bage sampun wonten kadang ingkang sampun kripta pasrah panampi sampun wonten ingkang kripta pasrah sanggan panglamar kepi monggo mbok bilih wonten ingkang sampun kripta siswa niku biasane umpame lare-lare nek kripta aku didhawuhi Pak Guru anu apa gawe iki cobi monggo ingkang pasrahan pasrah temanten monggo pasrah sanggan monggo sinar monggo nggih. Nah setunggal langsung kados ingkang kula aturaken pasrah panampi langsung jumeneng wonten melih iki lawan kata monggo ya Pak Sun nggih niki Pak Din monggo Pak kula aturi jumeneng Pak. Lah menika mangke saged kangge ancer-ancer panjenengan. Nggih. Niki ingkang pasrahan napa ingkang masrahaken nggih. Nggih, monggo nuwun sewu kula aturi nikmat.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Ibu ingkang kehormatan kebareng ulul amasrahaken sanggan panglampar kanthi laras gending pangku. Kebareng marak mangarso miyak gembel kamar dikansa kula netya tiap yo sule saliro masrahaken sanggan panglamar bogyo konju bring keluarga punika buki kersa nampi Banyuwan kula ugi Popo Suntoro saged nampi menapa sanggen ingkang sampun kula pasrahaken. Semoga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'i rasyidin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Dumateng para pepundi, para sepuh, ini sepuh, ingkang hadung-hadung dumateng Bapak Kauta, para ingkang sedaya lenggah, ingkang tansah lugu lugarsa. Itu kula paring pangapunten, yen sumangga panjenengan modhekaken puji syukur dhateng Gusti ingkang Agung karana ageng barokah lan rahmatipun panjenengan kula saged nyawiji wonten ing bahagian menika. Salajengipun kepareng matur kula minangka ingkang piniji matur sulih-sulih saking Bapak Werkudara supados hanampi punapa ingkang sampun punaturaken Bapak Ngadina kala wau. Jumbuh kalian panjenenganipun Bapak Ngadina kula kapurih hanampi mawi sekar panggung mekaten. Tumanggap ing pangandika pasrah sanggan tinampi sugeng kalih
Dadya pangiket sadulur mugi saged ngrembaka boten badhe tinampi sekeng rupi sining manah mung suka atur kula kya katampi para ingkang sami lenggah ingkang tansah sinuba sigi nurmatan mekaten anggen kula ngaturi pangasungan dumateng Bapak Ngadina minangka sedaya sing Bapak Werkudara anggenipun nampi pasrah sagan lawan kala wau mekaten sing kula assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun Bapak-bapak Ibu? Nyontek mawon mangke iku pucuk mbok tulis apa aku enake temen. Nggih ta? Mangke dipun kembangan malih ngoten lho. Dados menika raosipun sampun benten to. Biasane ngono wae lho, dadine kok ngene lho. Nyatane ya enak. Ngoten to. Jajanipun pangandikan panjenengan menika dipun racik mawi tembang maca Pak. Nggih, kalian menika tembang. Rerasian menika dadosaken nindak. Lah mangke wonten ing swasana mesti lajeng panjenengan dipun wara-waraken. Wah, wonten daleme Rama Subawi iki. Jian wau iki ana pasrah sanggan wae ora ngono menika. Ora ngono piye ta? Tani Jepara nggih. Wonten Jepara nggih. Ora piye ta ngene Pati ra? Ora ngono piye lho. Ngoten. Tenan pokoke tenan. Rasane iku lho. Rasane nggih ta? Tak pramila kagem ngendahaken swasana kedah wonten cara ewah-ewahan dudak lajeng kakebakaken sing kang sampun kadilep nggih to mecal nuwun sewu niki kula sambung raos sing manah kula niku ingkang wasis ngendang dangdut dipun timbali wonten Indosiar kepanggih kalih Mak Soimah nggih to dipun dangu cobi wangsulanipun pripun le kowe bocah ndi Pati lah yo Pati omahmu ndi Pati kidul ndi basanipun ngopo nggih ngopo nun sewu benten kalian Farel dipun dangu Pak Soimah sami le kowe nalika konser terus ditimbali napa ngoten kowe piye perasaanmu nggih kula purun ora percaya nek kowe purun mesti oh iya aku gelem mae ngoten mae dados ingkang medal pisanan menika basa krama lajeng dipun gugujengi Soimah piyambakipun nderek gugujengan. Mak, kurang adil. Lare putih ya. Jawa Timur. Ah, itu orang adil. Banyak wangi nek basa anu ngono. Basa wae lho. Iya, Mak. Ya, krana gegojekan ning saking mijil saking Pati. Aduh. Lajeng wonten komentar-komentar kula matur. Kula nderek driji kula niku nderek mboten betah. Nek wis kaya ngene iki njur salahe sapa? Guru, wong tua, masyarakat, kula lajeng mekaten. Ayo mumpung durung kadung. Nggih, terus nek sampun keladu lah menika angel. Nggih, menika wau salah setunggaling satuladan monggo
Sinten ingkang sampun ngasta malih? Ingkang pasrah manten, nggih. Pasrah manten mawi pocong. Sinten? Monggo. Pasrah manten mawi pocong. Panjenengan? Nggih, monggo. Lah, ngaten. Niki pasrah manten mawi pocong. Ingkang sisianipun sinten? Jenengan sampun janjian kali sinten? Mboten nate janjian. Mbok pilih wonten ingkang sampun rantam-rantam mangke wangsulan monggo. Para kadang sinten? Tulungi. Ingkang sampun niki mau umpang wonten ingkang jenengan, Mbak. Dereng nggih sampun mesti. Lah ketara lungguhe jejer mesti wis semayan. Mboten. Monggo, ora semayan lah nek pas ngendikane ora apa-apa. Nggih. Monggo. Nyobi menika langkung prayogi tinimbang babar blas, gitu. Ngaten lah, Mas Mon monggo Pak ingkang manampi ingkang masrahaken Mas Asma. Nggih monggo Mas Suman. Nggih, menawi boten nika mawon nggih. Oh ngaten kedah pasangan ngaten. Monggo Mas Suman katuran tindak mengajeng wonten papan ingkang sampun sumadya. Podang, kerucukan, cocak rowo. Menika swantenipun benten apa sami? Benten. Benten to? Nggih. Nanging menawi dipun pocapaken manuke menco. Gitu. Ngoceh. Gitu? Nggih. Lah manuke ngoceh. Jadi ngoceh ngocehane kerucukan karo podang gendang yo beda. Nek yo Nggih, monggo ocehanipun mangke sampun dipun rantos rencang-rencang Mas Suman. Siap. Menika tanpa pambuka langsung tembang mawon nggih. Nggih. Yen pangapunten menika nembe mawon lenggan wonten mriku dipun cobi ngaten. Kula pasrah ingkang pocong. Lah jenengan niku sartane pun kuatah kebak ngaten lho. Sampun kepareng? Nggih. Pasrah penganten migunakaken tembang pocong sak saged kawula. Pangapunten lan ugi matur panuwun katur papa pisan pun pasrah pengantenipun mugi katampiri nengku kados putra ngaten. Matur nuwun. Pocong nampi masrahkan nggih. Pasrah. Kanten mbok dinanten pocong. Lho. Menika sae. Bapak Pram menika sae. Oh nggih. Ketinggalipun enggal. Kula monggo sesarengan tunggal tiga kula masrahaken putra penganten punika
mekaten. Saged salehipun wonten mriki. Masrahaken putra pangantian punika. Saged malih masrahaken putra pangantian punika. Saged. Nggih, monggo. Lajeng ketingalipun wonten malih. Monggo. Kaping kalipun. Menika wau nembe sapupo. Dereng dumugi ancasipun. Monggo setunggal 3. Paring matur punika penganten katon kasuk ing bebrayan karang bebrayan pribadi katontono murid gesang kang utama. Saged. Kaping 3 nipun. Monggo tunggal 3. Nyuwun duka semanten piatur kula mugi ya karenan nampi layan sujeng ati sakulong lepat kula nyuwun pangaksama. Nggih, upami menawi panjenengan matur pungkasanipun mesti atur pambagya, lajeng isinipun wikajeng menapa ingkang pungkasan kata-kataipun mesti nyuwun pangaksama. Kayak gitu. Nah, nggih. Nyuwun duka saged mawon. Nggih to, saged mawon. Semanten piatur kula nek wis ngene iki rego larang. Mugi yo karenan nampi layan sujeng ati sagung lepat kula nyuwun pangaksama. Wis ta nek ngene iki arep diregu murah iki mesti sing kagungan dalem iki kual kuwi kena rata imbo meneh repot. Kayak gitu. Ah, menika gebrakanipun kados mekaten. Monggo mangke panjenengan saged ngripta malih. Pirsa nggih. Suceng. Suci ning ati utawa suci ing ati. Nggih. Sagung lepat, sagunging kalepatan pangaksama. Menika wau mbok bilih sadèrèngipun wonten malih
ditembungin. Barang matur punika pengantin katur kasuh ing bebrayan, kasuh kaesuh utawi menawi basa Indonesian padinan kagulo wentah. Nggih. Karengkuh brayat pribadi karepe supaya dados kadibrayating dewi ora putra mantu jari panatacara nika tan ingemban cindhe ban siladan nanging kekalihnya ingemban ing cindhe sinulaman sutra. Jarine ngoten niku lho Pak Seno. Katuntuna mrih gesang utama. Lah menika aturipun prayagung ingkang amasrahaken ngaten to. Nah, samenika gantos panjenengan pinangka prayagung ingkang hanampi. Monggo sinten ingkang kersa paring wangsulan menika panjenengan Mas Wan. Monggo Ibu, pripun? Lah niki niku salahe Rama Bawi niku lepati para Rama Bawi. Lah kula tembling kudu iso ngoten niku. Kudu iso. Sinten Rama Bawi? Ingkang kapilih sinten Rama Bawi? Pak Sis, Rama nganu Mas Sis. Mas Sis ya mantap monggo. Paring wangsulan menika pasrahipun panjenengan paring wangsulan manaminipun. Nggih. Lah ora sampun dipun waos mawon. Bapak utek, Pak. Bapak utek. Bapak utek. Kanu Bapak Seswanto piyen? Monggo. Mangke